Lah, wong sugih anyaran teko. Ini jono penggawean maneh to? Penggawean apa maneh? Apa sih dadi sugih? Lah kok iso ngono? Ayo bojoku gatheli. Tak kira takon rene kate dodol bojo. Tambah ket golek penggawean kok. Cara ngene apa penggawean maneh? Nang kene iki ono ae. Pokoke skillmu iki sing akeh rek. Yo akeh sih skillku. Tapi aku ya rada gedhi ngambek bojomu. Lah apa? Timbangane kok rene. Kudu yo kuweting ngene. Lah iya lah mangkane Tak iku. gua Kan wis izin bojomu ah. Yo bapak masih gak izin. Makon kok geger maneh ono bojomu omongane kaya apa? Ya. Oleh tagak ngene iki. Sik ta lah, arek kate nyempro. Yo be sih. Genges. Iya. Tak apa-apa ya. Dadi apa? Nek iso iku sak bojomu. Tidak. Jangan. Itu karyawan udah akeh aku. Tak golek uang ae. Yo tak jain jajal. Ya gak apa-apa. Celuken. Antene. Oke, siap. Temen no. Mari ngene ya. Ya pokoknya kan gawe bojomu wis gak tak kei penggawean kon. Rene sing lanang. Harape ya. Awi men nyeluk sing lanang gak teko-teko. Nah, iki arek. Kene lho, Cak. Kene. Ngapa kon jepiping ngono? Tak lungguh golek. Duitmu jake ya? Kadang kulaan kok. Apa oleh utang titik-titik ngono. Si apa akeh? Nah, winginane jaremu duitmu akeh. Tak gaene kulaan wedhus. Ani, duitku digo cacak. Cacak kok. Cacakku dhewe iku sih. Terus kono rene iki lha apa? Cik gak cowok cok ambek winginane. Ya yo. Renane temulung. Tapi ya bos ndi Mau nyut, toko nyoni ae. kerja. Ah, kita bos. Kon apa aku gelem Mas. Temenan? Ya iki sing tak goleki. Lah kok kon lapo? Sik ta lah. Tak gentenan aku niku melok aya ngomong sambut bos. Kan winginane ceritane ku piye kok ngomong. Critakno tak kei penggawe. Ini loh. Lah dene iki sawahku ku tak dol, ora bau. Dituku sabil, dadak duwe disamperno nang Caca. Sabil iku sapa? Yo sing tuku tanah sawahku iku sih. Juragan karangan iki. Iya. Gara-gara gak dikekno aku duit cash e, Bos. Maksudnya piye? Gak dikek diselamper-selamper. Cuk, ambek cacake iku. Wah. Witan Boleh gak sih dosa? goblok iki anyene. Sik kon saiki iso ngopo cara kerja nang kene? Skillku akeh, Bos. Akeh iki bojo. Iki mlayu ngono ta. Gak kok metan-metani bekas tumon ya iso, Bos. Aku ya iso nek iku. Liyane Ngarit ya iso, Bos. padha, nek ngarit iya. Liyane Tak bersih telek. nah iku sing tak butuh. Masih aku ya iso terima ngresik telek. Aja, iki nek kon ngresiki telek iku Ojo ambek iki nek nyewoki gak bersih. kon nek kon ngresiki telek iku. Sembarang bos nek alat apa tak caru nek gane alat tak caru tak geret. Temenan. Pokoke bayar rono, Bos. Ya iya no. Ambek tangan lho ya. Iya. Nek gak ambek tangan kan gak tak bayari. Wis gak apa-apa. Temen Bos ya. Temen. Aku lapo. Arek. Lah kowe penggawean iki ae. Saiki training sik duduno. Gak ada training, udah mau kan kita Ya, sepeda kau ini, maneh. Iki kan gurung tak training sing lanang iki ra. Oh, berarti kudu di training bareng, Bos ya. Ya iya. Terus trainingan iku terus trainingan pakai training. Berarti mulai Ah, lo bikin bodoh iki Ya, gak usah gak training sing musuk kudu training. Lah ya kan dibiji cacakmu goblok ngene. Lah training gak sing gacel wis kolor iki. Training yo njajah. Iki kowe iku dijajah. Lah bahasamu iku lho Bos sing simpel ngono. Iso jogakan ngomong jajalan nek yo wis. Yo gak apa ngomong bae Bos. Aku pengin Iki nopo? nyekel duit sih. Yo.
Nek kerja nang kene tapi iku, Cak. Bayaran iku langsung. Piro? Ya sedina lho. Awakmu njok piro? Kesempatan dalam kesempatan. Ya aja digawe kesempatan ngono ya. Lha ora rezeki. Umume. Piro umumnya bos? Piro? Aku gak tau nyambut gawe. Wis ayo ndak. Wis iku nang diresiki sik. Di training bos. Iya. Oke. Iku. Tinggal kirim saya. Ya ya bos. Wah, kekiriman. Alhamdulillah tak ana sukses bos. Nyambut gawe sing temen cek gak ngawat blok ngono rek peno iku. Oh, sis ngono ae. Ya wis tak tinggal sik. Ya ya bos. Enten apa, Cak? Barang anyar gak bos? Oh ya akeh, anyar awas wis bareng kalis. Golek wedhus ta? Iya. Tenan jemut udah. Iya iki. Kirim nanti. Gatel ngene Pakistan. Lah ini men sih. Pasti ora gak sedengan lho ini. Sama delok-delok sik ae. Kok tinggal katene. Ya gak kanteni kene. Ya wis. Untuk gaya apa? Ya kayak kok kutuku lho. Lanang ta wedok? Tanah. Wah, cocok loro iki berarti ya. Ya iya wis tak gawakno. Sama delok-delok isik kon. Delok ya. Ya. Kan ono cuk metu sik. Iya. Lek cocok tak tukune. Wedhus bae cocok rek. Kayak teko iki lho. Ah, apa rek loro nang gone iku? Sik, panane kok narik loro nang kono bragane ini. Kok cepet. Loro tak deloki. Kok narik loro nang kono apa? Loro apa, Mas? Arek loro iku lho, lanang wedok lho. Walah, mangisuk lho golek penggawean. Nek gene nggon udah. Heeh. Oh, ya diterima. Lah aku butuh uang ya kayaknya aku nih telek. Tapi didelok-delok dhisik, Bos, arek iku. Ya wis tak delok, kutine uang ngono lho. Iya, sapa arene anu kewan. Soale arek iku ruwet. Mosok. Iya, nyambut gawe nandi-nandi lho mesti. Bayarane dhisik dijaluk. Ada utangnya ngomong makin ngelecek kok taek ngono. Mosok kon kok ero. Yalah, kok karo ya iku aku tas tuku sawah dheke. Walah, kon iki berarti sabir. Iya, sing duwe karangan nandi-nandi sing nebasi karangan wong-wong. Yo lah yo berarti arekku. Ruwet. Iya, makane delok dhisik. Durung nrimo arek iku Gak ngono yo. Matur suwun ae aku. Ayo. Soale lek nyambut gawe nandi-nandi, bayarane dhisik. Oleh butuh gawe nyar utang. Percaya tak gak on. Nah, aku iki percaya ae mbek wong ya percaya. Iku lho, Bang Becek. Iki gak percaya. Nya. Jenenge Pak wedhus pisan ta, Cak? Ini lho, Bos. Mungkin tak tuku wedhus gak besaran. Kayaknya apa ini? Gak ngono iki lho tak omongi lek gawe ora utang akeh ya, uang lho iso nyauri ya. Oh, apa tarik itu? Oh. Mosok. Alah, utang aku loh. Pertama janji 2 minggu ya. Kopi ya? Itu. Sik. Kopi loro ta telu lho, Bos. Kopi ku manuk kandang jane situ. Kakean bojo boleh enggak? Nanti bisa penuh. Nang jero. Ruwet iki ya. Sampeyan iki sapa sih? Aku pamflet ya itu. Utang nang sampean. Iya, sawi. Utang. Tangi 10. Ngono, Bos. Lah iki kok Tagih nek 2 minggu pertama. Marang ngono ruwet. ruwet maneh. Iya, sampai 2 bulan. Ngene sampai tagih jaminan lho sing lanang. Ayo bahaya rek. Ini lho. Kita nono udah suka piro ya. Lah iya. Kamu ngerti lo diglansingi kon. Wis pokok hati-hati. Wis ku sampean delok sik arek. Ale gelap-gelap maju diberi Bang Plecet ngono iku. Ya matur suwun nek ngono. Terus ngandani. Iki kok sing wis ping 3 iki. Dibujul koyo ngono. Lah saiki awakmu sida golek wedhus naga. Yo sido kae man tak ngomongi dhisik, ngomong gorong tak delokane maneh ya. Sampeyan mangkatene nanti. Sampe wis golek-golek nasabah iki. Bos, tak delokane sik yo wedhus. Cara selungguh sih. Iki lak katene besaran. Yo. Aku iki kudune duwe wedhus akeh. Terus Cara aku nyilih nang ngene sampeyan iki mentok oleh duit pirang juta. 100 yo ono. 1 juta. Yo, untuk sakno. Cara ngangsure piro? Nek ngangsur iku yo Pirang tahun? apa paling suwe sekali 5 tahun gitu. Oh nek aku koyo emek setahun wis tak lunas.
Ya apa-apa. Sik sampean jupukno duwike. Saiki nggawa ta? Iki cek nggawa mek 10 tok. Iki sampean jupukno engko tak gawa. Sak. Nah. Delok kepine sih ya. Ya, suruh boten sik. Mantap. Delok nasabeng. Kate kirim aku cak. Dadi kok rada sore-sore ngono jam-jam 3. Iya gak apa-apa nyantai. Ya wis. Bono. Jadi wong melarat iki gak enak yo. Gak enak ki biyen. Yuk, apa lagi? Nyambut gawe sih. Butuh duit nih Pak. Yo gara-gara konan cine. Raraimu iku. Lho lah. Sing padinan jemek-jemekan ngene kok gara-gara Wis dilakoni ae lek butuh duit. Kate gak dilakoni. Kene kate lapo? Golek wedhus e. Duit duit kok. Kono tak tuku. Tak bojomu. Allah hukum. Ini piye sih? Ini gara-gara kon. Kula arep nyambut gawe. Lah yo. Wong sarapan durung. Sarapan opo? Durung enggak? Durung. Ya iku dicicil. Wah, bemu. Kok kok nanya krek kok jono kene kok Jatuh tak bemu kon. Biyok sapu kene ngaleng-ngaleng. Kono aja macem-macem. Wes gak wis aku kadung emosi mbek awakmu. Gara-gara kontrok ngene iki. Aku boleh dadi melarat. Aku gak sido tuku kon dipecat jeraganmu piye? Wes gak ngurus yang penting emosi ku wis. Aman lho yo. Ya wis kon ngomongnya tak seprot cocotmu kon. Jadi tuku wedhus saya ngrawat tae. Wah, Jeraganmu wis kon gak yo. usah kakek ngomong kon tak seprot lagi. Ngomong ae. Berantem kok. ya. Ya sih. Ah, ora aja main-main kon ambek kayu kon. Gak kena direndahan macam Ayo. duwe ya. Tekane wong melarat.